Joget ya Pak. On musik. Umpama aku rawati dosa loro tak wales loro koyo tatu sing tak tampa nanging aku ramentolo. Aku ra duwe rasa, aku lilo, kowe nyanding wong liya. Nanging atiku wis kepejot tresno, kowe milih tresno liya. On musik. Bapak goyang ke depan sini boleh Bapak. Apa ora ini nalika semono susah senang barang kabeh dilakoni. Eling boyo kuwi Ayo Mas Narto, monggo Mas Narto, karo Noto pengawas tamu, sing joget uga diopeni. Sampun umpamanipun Nggih, Mas. Pak Yono